kanca pamatri budaya kepareng sawang ngaturaken saka panglipur kunjuk priyaga tawing kinurmatan sanipun Mbak Ratri lumantar sekar budaya. Lali nutul mbak, dadi niki beda kali adat sabene. Lah ngon aku ngomah kono ki ora sandal di kenek ke ngono. Mboten ngaten, nek biasane nek jenengan niku ora kon nutul malah ditutul. Ngaten, niki nyarengi para kadang pramuladi ngaturaken pasugatan Mbak Ratri. Nggih. Ugi kalangan mangke tasih wonten setunggal hadi cara malih. Niki tausiah. Nggih. Wong dinten iki Bapak Martini ngayahi pargan dan sembodo. Nggih ta. Tamune wit pucuk. Ngasi bonggol, ngasi sak pang-pange. Kebak. Kebak kabeh. Jero omah kono ya kebak lho, Mas. Jero omah ya kebak, ora ger kebak wong. Kebak apa? Pangan ya weh. Nah. Namun saged derek jering pamuji. Mugi sedaya pinaringan cukup ngarep turah buri. Amin. Dasare hawane ya pas ya Mas. Pas untuk berkembang biak. Iya. Kowe jek arep mundakne ora Mas? Nun. Kowe jek arep mundakne ora? Insyaallah. Insyaallah. Tesih planning. Nah. Mas, aja ngersake putra pinten? Kinten-kinten pinten Mas? Selawe. Pinten Mas? Empat. Hah? Piye Mas? Oh kali, nek mbake pinten? Mbake pinten Mbak? Oh manut rajan. Elok tenan. Iya. Ning apik ngene iki ora kaya dek aku. Kok ora kaya dek aku karo kowe. Napa? Aku pengen telu kowe siji wis. Jan mengsaku kok. Ngono iku kudune satu rasa. Satu cinta. Iya. Piye Mas, iki nyanyi apa napa iki? Isa-isa, Mbak. Dasare udane mitri. Lah, niki diparingi kang gumyak malih napa alus anut kadewasan panjenengan manut. Nggih. Dipun aturi lagonipun wewayangan, Mas. Wewayangan. Janelok. Dasare udan iki karo mbayange sing nang kono kae pas. Suck!
setahun.